Ya, pun, pun. Pun, nggih, matur nuwun, nggih. Niki namung pas seduluran Bapak Ibu, mboten mungkin nggih. Namung pas seduluran. Nggih, sembah nuwun Mbak Silvi Kumalasari dan semua penggemarnya matur sembah nuwun nyuwun ngapunten nggih, Mbak. Sami-sami. Nggih, nggih, Kula nggih. salaman riyen Oh, malih nggih, nggih. nggih, nggih, monggo nggih ndherekaken. Alah. Hah, Sembah nuwun nggih, Pak. kaya dilukmen. Lah wis. Mugi-mugi saged panggih malih kalih jenengan. Janji ya. Janji nggih. Wis ditodong. Ayo, nggih. Insyaallah, Pak, sehat-sehat selalu. Nggih. Kalian Bu Kesi langgeng-langgeng Amin. sampai maut memisahkan. Amin. Ning mboten kesusu kula nggih. Nggih. Dongamu medeni lho, tekan maut barang. Yo pokoknya sampai sok ngoten lho, Pak. Nggih, sampai esuk. Matur sembah nuwun nggih, Pak. Nggih, ndherekaken. Nggih, monggo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tering doa penuh cinta dan kasih kepadamu. Mugi-mugi langgeng, anggenipun bebrayan ngantos dalem pinaringan rahayu wilujeng. Sekali lagi para lenggah nyuwun tepuk tangan untuk Mbak Silvi Kumalasari. Ayo, nggih. Nggih, matur nuwun. Sekedhap menika kula selani kejawi pepunden kula, inggih guru kula Mbah Yatno Rawuh. Menika pepunden kula Bapa Ladikun Adi Kuncara menika ugi dalang sepuh. Saking laladan gundik, Slaung ugi kepareng rawuh lan ugi ngersakaken ngregengaken swasana atur pisumbang dandang gula ingkang menika sandi asma gelar budaya Mataraman Ponorogo. Monggo Mbah Ladikun menika kula caosi wekdal sawetawis. Nah, kula suwun para lenggah sabar sekedhap. Nggih, nggih. Monggo Mbah Ladikun tesih lenggah. Nyuwun sewu Mas Ayo. Nggih. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu Bapak. Sukses selalu Mas Ayo tampil wonten Sumarata. Amin, nggih. Asta jenengan ki wonten pulute to, Mas? Lah napa? Ya kok wayange belas ora keter niku. Wah, lah nggih. Mbah nuwun Bapak, nggih. Rumiyin bapakipun Mas Yatno, Pak Kasman menika ugi mekaten. Nggih. Alus trampil pramila mugi-mugi menika murakabi dhateng Mas Cahyo. Amin ya rabbal alamin. Sembah nuwun. Nuwun sewu Mas Cahyo, ing mriki kula mboten matur dangu. Namung kula ndamel dandang gula nggih menika werdine gelar budaya Mataram wonten Ponorogo. Inggih. Sugeng dalu Mas Yatno. Nggih. Nggih. Monggo. Gebyaripun acara puniki laras nggenyo memetri budaya Jawa endah Dono kang budi luhur ya iku ambeku tami mangesti mring kawasa tatak sarta tanggo rasanira ikhlasna manunggaling bangsa wutuh NKRI Ponorogo Kuncara dipun terusaken palaran sinom. Kula nyuwun dumateng Mbak Kesti cakepanipun amenangi jaman edan. Nggih, saking Srepek rumiyin, monggo. Nggih. Monggo. Songo.
lungguh kaya ing pangudi. Dan ora tahan yen tan melu anglakoni Boya kajiman melu kaliren wekasanipun ilalah sarta Allah bejo bejane kang lali Warung pojok Mas, iki jumeneng Mas Andi TB, pinarak panggung, Mbak Lucy kalian Mas Lendro. Oh. Monggo Mas Andi, Mbak Lucy monggo. Sugeng dalu Mas Lendro. Sugeng dalu Mbak Cangik, Mbak Limbu. Mas Andi TB sehat nggih Mas? Alhamdulillah pangestunipun panjenengan pikantuk sehat walafiat, Bu Cangik, Bu Limbu. Alhamdulillah. Luar biasa malam ini. Pripun Mas TB? Sumarata Ponorogo luar biasa, wayangan dalam rangka nonton bareng Indonesia lawan Irak. Kleru ngawur ae. Festival nggih Pak nggih. Festival Budaya Mataraman. Festival Budaya Mataraman niki kebenaran diadakan oleh Dinas Kebudayaan Pariwisata Provinsi Jawa Timur. Inggih. Sesarengan kalian sinergitas DPRD Provinsi Jawa Timur mapan wonten Ponorogo teng Pasar Sumarata. Dawu leres. Wah niki pas. Piye Mas? Ngendikane Pak Giri Sancoko, Pak Bupati. Pak Bupati bahwa perekonomian di Ponorogo itu mengalami kenaikan 6 sampai 7%. Nggih. Yang hebat mboten namung niku lho Mas. Pripun? Salah satu kabupaten yang bersih dari yang namanya komplek prostitusi dan juga lokalisasi itu hanya di Kabupaten Ponorogo. Tepuk tangan untuk Ponorogo, luar biasa. Luar biasa Ponorogo saiki wis ra ono komplek, Mas. Alhamdulillah. Saya sangat. Nggih, mergi saniki zamane online, Pak. Wis regane ngawur. cetok. Wis up ngawur niki saya ngawur Mas. Ketoke Yoyo. ngelem ning ngeblekne lek kuwi. Mboten niku namakan penyakit masyarakat, Pak niku. Pekat Ponorogo pancen hebat luar biasa. Nggih. Perekonomian tumbuh dengan pesat dengan melejit
dengan di bawah kepemimpinan Bapak Bupati. Napa meneh niki sewanteng Pasar Sumarata. Pripun? Nyuwun sewu jenengan nek dereng diarani teka ning Sumarata niku nek dereng jenengan mampir tenggone Cakruk Druwa, Pak. Napa? Cakruk Druwa niki gene Mbah Galung premane Ponorogo gedhe dhuwur niki. Masya Allah ngoten nggih. Jajananipun komplit Ana eneng jenang Ponorogo, asli, cucur, Nggih. getuk golan, ana. Nggih. terus bolmu. Apa kuwi? Bolmu iki apa to, Be? Jenengan ngerti roti cilik mboten to, Pak? Roti cilik niki lho. Bolu. Luwi Jakarta nek Ponorogo niki mu. Dadine Lu terus duwe bolmu bolku. BTB Mas yo Jakarta, Mas yo Ponorogo iki nek bolu ya bolu. Ah, lu gak pernah ke Jakarta sih. Waduh. Makanya gak bisa ngomong Betawi. Lo emang asli Jakarta. Main dong ke Jakarta sama Pak Cahye. Waduh. Kok Cahyo. Niku jadi Pak. Oh, cara Betawi. Nggih, Betawi niku jadi Terus Emang lo asli Jakarta. gue sebetulnya Jakarta, Pak. Jakartanya mana? Tanah Abang. le wilayah ya abang ya abang. Anu jadi Pak. Oh, Tanah Abang. Ye, Tanah Abang. Lo sekarang kok di Jawa? Gue aslinya di Jakarta lama, Pak. kok pulang ke Jawa? Iya, atlet di sana gue bukan dagelan. Oh, atlet apa? Atlet karate, pencak silit, gue Eh. di sana. Wis. Pencak silat. Niku jadi Pak. Ah, ya ora kabeh dingonokke kuwi kleru ya kuwi. Nek pencak silat nggih pencak silat ya Mas. Pencak yo. silat. Pencak silat di sana. Terus gue tinggal di Jawa, di Tuban. Sami siapa? Sama kakek sama adik gue, Pak. Oh, Bapak Ibu. Nyokap sama bokap. Nyokap sama bokap. Iya, nyokap sama bokap di Jakarta sekarang. Oh, sekarang alhamdulillah bisa silaturahmi di sini. Alhamdulillah. Wah, niki luar biasa. Sampean teko kene arep maringi apa, Mas? Ya paling ndak iki memberi contoh napa niki paring donga ya Pak Yoyo. Leres. Wong jenenge- Yang pertama niku donga niku. Leres muga-muga warga Ponorogo diparingi sehat, diparingi panjang yuswa, nandur kelapa ning pinggir sumur warga Ponorogo muga-muga panjang umur. Amin ya rabbal Tuku alamin. melon ning dhuwur tampah kabeh penonton saya barokah amin Allahumma. Amin. Nah ngene iki lho, yo kowe Ngopo? lho ndongakno parian utawa pantun Pak Yoyo nyuwun sewu kami panjenengan pantun. Kula. Nggih. Nggih, siap, nggih. Kok- Teng Kutha Sala dinane Jemuah, kabeh warga masyarakat Ponorogo mugi-mugi tansah berkah barokah. Amin. Nggih. Tuh, kena kanggo Amin. contoh. Awakmu genten Kon apa? parian Parian apa? pantun kaya aku mau to nandur kelapa ning pinggir sumur warga Ponorogo muga-muga sangsaya makmur. Tak urus sik. Nyuwun sewu. Pripun? Nandur kelapa ning pinggir sumur, warga Ponorogo muga-muga tambah makmur. Niki cara ngaten niki ndongakno bener napa salah? Lho, nek kanggene kula nggih bener. Sing ngomong bener sapa? Lho, upamane jenengan nyalahke dasare napa kok nyalahke? Ora ana critane ndonga kok gawe pantun niku alim ulama kiai ora menganjurkan. Lho, ndonga gawe pantun niku malaikat nyakete bingung. Kok iso? Lho, saniki jenengan ndonga gawe pantun. Imam ning masjid napa mboten bingung? Lho kok iso bingung? Saiki Allahu Akbar. Budal sekolah mangan es krim. Bismillahirrahmanirrahim. Main dadu tengah alas kul a'udzu biro bindas. Iki salat bare jam pira? Donga niku sing biasa sing bloko suta masyarakat teng mriki paham. Oh, contone pripun umpamane nek jenengan? Dongane niki nggih mugi-mugi sedaya warga Ponorogo insyaallah pinaringan bagas kewarasan. Amin. Adoh saka bilahe cedhak rejeki gampang anggone golek sandang papan lan pangan ayem tentrem. Donga gawe pantun. Lah sir kula ben indah ngono ya. Yang cacakane niku wonten Pak. Nyuwun Oh, sewu. empan papan ngoten nggih. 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 Tadi donga iki kudu nganggo pantun ora entuk. Ora entuk. Tapi ya paling bahagia iki kaya panjenenganipun Mas Dalang, Mas Yoyok, Mas. Nyambut gawe iki nek ditunggani karo garwane iki saya barokah, cara keluarga ono sakinah mawaddah warahmah. Amin Nggih ya mboten, rabbal Pak. alamin. Nggih leres leres nggih. Seorang pemimpin yang patut kita apresiasi hanya beliau. Seorang dalang pada malam hari ini pagelaran pimpinannya ya Pak Cahyo, Pak Yoyo iki. Nah, kuwi rungokno kuwi Lah, be. nyapa? Gawean sing paling abot ya Pak Yoyo nggih to, Mas. Leres nggih. Dalang iki apa? Gaweane abot.
Dalang abot. Abot. Sing ngomong dalang abot sapa tak wapuke rene. Lho, dalang karek dok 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 dok. Oh, 80 yuta. Karek 100 yuta abote kon ndi? Sik aku sing protes. Pripun? Sing jenenge dalang wiwit saka sirah nganti tekan ngisor kabeh kerja lho Mas. Iki mikir, mripat nyawang wayang. Nggih. Iki ambekan nggih nirung terus lambe omong sawengi utuh, suluk sawengi utuh. Nyuwun sewu kabeh mikir mripat ngawasi. Ah. Tukang kendang apa ora ngawasi? Tukang kendang niku mboten ngawasi ngiringi wayang, bleset, Pak. Lho mboten niku tok, tangan kula sawengi ngobahke wayang sabetan niku ya Lah rekoso. tukang gender napa mboten obah tangane? Lah niki sing beda. Napa? Kula niki njejak keprak sawengi utuh, jag-jag yen nganti kleru lek njejak iso malah iki cilaka. Lah tukang jaipong. Lah pripun? Kendang jaipong nggih sikile niku melu obah. Jenengan pamer, dalange nyuwara terus, sinden sakmene kae apa bisu? Tapi abot lho dalang kuwi lho, Beb. Nyuwun sewu tak dalang niku abot napa enteng? Abot. Nek abot nyapa ben bengi tanggapan. Sik. Nek abot lerene ngomah. Ini adalah tanggung jawab. Mergo dipercaya kalian pemerintah ing Provinsi Jawa Timur, Pak DPR, aku gelem ra gelem ya kudu nindakke amanah. Abot kaya apa tak lakoni kanthi ikhlas. Nyuwun sewu, dalang itu profesi yang enteng. Loh, kula bener ke sing abot niku prosesnya untuk menjadi dalang. Nggih napa mboten? Bener lagi, cocok. Ah, ngono kok dalang abot tanggung jawab ngono ya 100 juta ditampa. Be, kowe ngomongmu aja ngladri aja ngawur nyuwun sewu lho Pak Yoyo. Pripun? Kowe iki bengi iki nek ora ana wayang, ora enek Pak Yoyo kowe arep melu sapa? Nyapa? Lho, kabeh iki yoga sinden tanggung jawabe Pak Yoyo. Kabeh yoga sinden tukang son ki wedi karo Pak Yoyo. Alah omonge sapa ana sitok sing ra wedi. Sapa? Ha iki. Ah, jajal yoga sinden tukang son kabeh oleh wedi. Jenengan wani nyentak iki perang Guntarayana, Pak. Waduh. Perange sapa kuwi? Perange Arjuna karo Prabu Hanacaraka. Niwata kawaca. Nah, liwata kawaca. Wong kowe iki lho, nek ora enek Pak Yoyo, nek ora enek wayang, kowe iki arep melok sapa? Bengi iki bayaranmu iki Pak Yoyo sing nyekel, sing gawa iki Pak Yoyo. Ya ora. Lah jare sapa? Lho, sing bayari ya Dinas Pariwisata Budaya Jawa Timur to. Pak Yoyo itu perantara, ibaratnya kaya bank. Lho maksudnya bang Duit disetor ning Pak Yoyo diwenehne ning aku. Iki ra duwe berhak apa-apa. Sik, Melu. saka panitia diparingne aku to. Nggih. Upamane ora tak paringne jenengan lak ora entuk rejeki. Nyuwun Bu Kesi. Lho, Wani Bus, kali Bu Kesi? Bu Kesi tak omongi, jatahe TB aja dinehne Bu Kesi. Mendhi Bu Kesi manut karo aku mergo aku Alah, imam rumah tangga. Ora mungkin wong iki biyen tilasanku kok ora Eh! mungkin. Ngawu-ngawu. Bu Kesi, kok sik tau wingi ra nyawang karo gethokmu. Gantenge kaya ngono mosok Bu Kesi cantik, suarane apik, kondang. Mosok gure entuk gemuk kaya sampean ora. Pak, kula omongi nggih. Napa? Ganteng elek niku nek rabi sing digawe ora sirahe. Lah apane? Liyane. Lah. Jenengan kudu paham niki. Nggih, ning ndase tetep kanggo. Ayo nggih. Kok nyek Kowe iki kudune sing introspeksi iki diri iki kowe awakmu. nyapa? Mbak Kesi kok ngantek seneng karo kowe apa ora ngilo jitokmu wong raimu kaya boton tah. Nggih mboten Mas. Nggih. Lah kowe kok sombong nyuwun sewu lho nek Bu Kesi kali bojo kula sing saniki nggih tebih bumi langit budale Pak. Ayu bojone jenengan, Loh bojo kula nyuwun sewu lho, titele Bu Kesi niki napa? magister seni. Halah MSN. Bojo kula niku titele SPD MM. Oh, Sarjana pendidikan magister manajemen. sing ngomong sapa? Lah niku SPDMM. SPDMM. Sekolah pedodil mergo meteng. Oh. Dadi aku pacaran 2 wulan iki bojoku meteng 3 wulan. Ngene iki jenenge ora kenek dienggo contoh. Untuk Tapi kebersihannya patut diacungi jempol, Pak. bersih piye? Bojo kula niku nadyanto elek nyuwun sewu lho mboten sombong. Nggih. Nek kemui nggih banyu aqua. Lho, Bojomu kuwi. Halah Bu Kesi paling kemui banyu pam, banyu sanyo. Bojo kula kemui banyu aqua. Aduse gawe Fanta. Lho, aduse kuwi be. Gawe Fanta, raupe gawe Sprite. Cawike gawe ale-ale, Pak. Dadi pirang-pirang dina direbung semut. Gawe ra umum, tapi legi rasane. Lah kowe iso kojok kowe iki. Bede iki lho sak pantaran karo iki lho, bojoku SH niki, Pak. Apa kuwi? Lucy Brahman SH. Sarjana hukum.
son horeg niki ya. Kowe iki aja ngawur lho, iki bengi iki danyange ning gone Mbak Lucy lho, iki malah nyepelekke. Nyapa? Lah iki Mbak Lucy bayaranmu tanggung jawabmu ning gone Mbak Lucy, mbok nyek darani son horeg. Aku iki muridé Mbak Yatno. Ora diwedi nek karo Lucy Brahmane pah. Nek bengi dodol marimas sakniki. Mbak Lucy niku. SS Nek gene awan PNS. PNS Nek jelas. bengi nyinden nek prei nyinden dodol marimas. Maksudnya marimas ki Anggerane wong lanang liwat terus mari Mas. Mari Mas. Kuwi pelecehan lek kuwi. Aku kok mau dadi Mbak Lucy ora trimo kok. kula nggih sami dasare dagelan gundul nek kula tak bacok mawon. Ah iya. Putra daerah wilayah Ponorogo kok. Nggih, Nyuwun sewu, dulure Mbak Lucy. pirang-pirang kok. Kula aturi jumeneng, Mbak. Lah iki lho, arep nyepelekne sampean. Malah darane kok ngguri kok Lucy kaya apa sales Yakut barang ngono kok. Lho ya ta potongane kaya son horeg. Wow. Kaya son apa? Son horeg. Wow. Blokonge nggawa kompresor. Ngenyek. Piyai sing miji apa piyai sing ayu lencir kuning yo ngene iki kok. Lencir kuning iki mripatmu katarak apa piye? Potongan kaya celengan Semar kaya. Ayu nggih Pak Yoyo nggih. Cantik, luwes, kewes merbawani. Nyuwun sewu, selamat malam Wilujeng Dalu, Mama Lucy. Selamat malam. Pripun kabaripun Ibu? Sae. Wah, piyai kok aluse ngeten nggih Pak Yoyo. Nggih. Wah, ngene iki lho kena kanggo contoh. Alus apa? Alus itu wayangan. Dajal meni reokan kebayak dicoplok karo ngene. Wilujeng dalu Mas Cahya Kuntati. Inggih, Mbak Yu sugeng dalu. Mugi tansah pinaringan kesehatan panjang yuswa lan kasuksesan panjenengan sekalian garwa lan sak kanca. Amin ya rabbal alamin. Matur nuwun donga pangestunipun. Matur sembah nuwun sampun ngregengaken acara wonten wilayah Sumarata khususnya. Inggih. Kami mewakili warga masyarakat Ponorogo luar biasa merupakan suatu kehormatan. Matur sembah nuwun nggih Mas. Nggih, semanten ugi kula nggih ngaturaken panuwun dumateng Mbak Lucy Brahman. Nggih. Mugi-mugi tansah pinaringan sehat walafiat. Jawab sami-sami. Panjang yuswa, Injih. murah rejeki. Amin pangestunipun. Apa, Be? Raiku ditabrak bis Jaya. Kok besaya? Lah kowe manggonmu ya kono sirahmu kok. Saya ora ngerti unggah-ungguh ya iki. Lho, iki sing asli wong Jawa Ponorogo sing paham tata krama ya iki. Nyuwun sewu jenengan niku ndamel gelungan, kebayak, jarik, paling gak sopan santun tetep dijogo. Nek karo ngendika karo Mas Yoyo niku ningali pawakan. Nek awake cilik iso nyuwun sewu Mas Yoyo dangu mboten pinanggi. Nggih, luwes ngono ya. Nek lemu iku aja mengguri. Lho, yo nek sing ngerti kae lagi omong-omongan, sing ora ngerti kaya pitik ngendhok. Lah kudune piye? Mengarep dadi nyuwun Maksudnya sewu mengarep. Mas Yoyo pripun pawartosipun. Ngarep Dangu ya? mboten pinanggi lho Mas. Nggih. Mengarep. Oh, malah mengguri. Suwun pangapunten sedaya kalepatan lho Mas Yoyo. Mbok pilih kula wonten klentunipun tembung wonten dalu menika. Matur Nggih. sembah nuwun sampun ngregengaken acara dalu menika. Mbah Lur sedaya penonton. Be. Matur suwun. Adamke nang nek coplok lho, Aja banter-banter. Lah kene keku ya Kowe nek ngono. banter-banter bayat kok terus mesti kae Lucy. Ana apa? Mesti melu ngene. Lah kowe menehi contoh ya ngono ki wong ki mbok ya bangga duwe bojo kaya Mbak Lucy ngeten iki lho Mas Yoyo. Nggih. Wong lanang ki nek duwe bojo kaya Mbak Lucy cerdas, pinter, PNS, tur gemi setiti. Lho, bojomu iki mbok ya kaya Mbak Lucy ditukokne gelang ngene iki. Lho, Tenan bojo lemu kuwi ora diingoni ya panggah Panggah, gedhe lemu, seger. gede. Bu Kesi kuwi mbiyen cuwilik dirabi karo Mas Saya Kuntati ayem ya awake seger. Kuwi tengere iki ayem. Ayem apa? Loh, jangan melihat dari fisiknya peh diopeni terus ayem. Justru ngaten iki nyuwun sewu awak lemu niki malah sing pekok bojone. lho kok iso pekok ki lho. Mesti dhuwit dul dikekne kabeh. Iya toh? Lho iya. Entuk blonjo, entuk bayaran gaji dikekne kabeh. Mulane wong wedok rusak mergo panganan apa wae ditukoni. Awake kaya ngene iki. Lho ngono kuwi tengere wong lanang sing gelem moyakne wong wedok gendeng. Contone Pak Cahyo kuwi seorang suami yang setia. Piro kaya-kayane Mbak Kesi sing dicaosi. Ora kaya kowe kuwi. Serupane kaya gembok. Idoni Mbak Idoni. Bojone dope mati Ya. sisih. Lho, apane dope? Mati sisih.
Mas aku bojoku PC lho piye kaya mati dhisik. Gelas. Rumangsane kowe iki sowaning Ponorogo arep ngaturke apa kok malah padu ae. Lho kowe lho sing marai, ngaturne apa? Ayo mari jenengan maringi napa kagem warga Ponorogo badhe. Nggih, sing apal lak Mbak Lucy. Ning karakter joget Kyai wis akeh sing Ponorogo. iso. Nggih. Pancen nyanyi wah wis ngerti. Budange. Mbak Lucy iki jaman biyen penyanyi anu Pak, orkes. Nggih, Lagu leres. apa, Mas? Begitu nyanyi patang lagu iki nek bangun omah, Pak. Lho, kok iso? Kok iso ngono? Tenan iki sing ngantem boto, semen, pasir. Wes Kowe aja men dadi bener piyai mriki niku seniman banyak. Hebat. Banyak kanca-kanca dalang rapuh sing Leres. dipandingani Mbah Tiatno dan kawan-kawan. Di Nggih. sini juga ada campur sari kondang. Betul. Dulu pimpinannya Pak mantan Pak Wabu. Oh, Nggih. piyai kene pinter nyanyi kabeh. wah hebat luar Nggih, biasa. niki nggih asline nggih mriki niki. Oh, asli putra Jadi, daerah Sumoroto bener. iki. Jadi Pak Cahyo tadi juga bener dawuh Bu Kesi kuwantuk rezeki luar biasa. Sebenarnya Mbak Silvi itu sudah tidak menerima job wayang. Nggih. Tapi karena bejone Pak Yoyo neh, Nggih, Mbak pripun? Silvi blidru akhirnya balik ketemu cintanya. Sesuai janjine kare Mbak Kesi ya. Nggih, Nggih, nggih Mas ya. nggih, leres. Mbak Kesi janjine somben lek wayangan lagi di Ponorogo Iya. nekakne Mbak Silvi, Nggih. Mami Lucy Nggih. kalih kula. Nggih. Lah kowe melok sapa? Melu sapa? Melok sapa kowe? Aku mang di Pak Yoyo ditelepon dari provinsi. Aku yo karo TB. Lah kowe rene melu Aku sapa? karo Mama Lucy wis jelas ning alun-alun Ponorogo karo Oh jenengan. jelas, jelas. Sesuai Lah. janjine Pak Bupati. Tiwas bonyal banyol ora cetha iki melu sapa? Jenengan sing telepon sinten? Langsung EO dari provinsi. Sampean? Iya iya. Sampean? Aku Mama Lucy. Wayu pimpinane EO nih. Lho aku mbok telepon lho mau. Lho. Loh, sapa sing telepon kowe? Lah ngomong B tanggal 11 ning Ponorogo wayangan Mas Yoyo. Sapa kowe? Lho, kowe ditelepon piye karo Mama Lucy? Aku ra ndek nomor teleponmu kok. Lho, sing telepon aku sapa? Lah mbok aku yo ora duwe kok nomormu kok. Telepone piye? Telepone B tanggal 11. Wayangan ning Sumoroto dalange Pak Yoyo, Pak Cahyo Kuntadi. Lho, kowe kan ora kon ndagel, kowe iki kon nonton Pak Yoyo karo Mama Lucy. Lho, kon delok to? Kon delok. Ben delok kok jarian lho. Sapa sing? Lah wis salah alamat yen ngono kuwi tegese. Dadi ngeten. Ngeten. Ya Apa? iki kan awake dhewe sing genah to. Terus iki ben medun. Heeh. Wong kowe ra genah. Ora genah. Meduna ora apa-apa. Lah ora apa-apa aku tuh kene silaturahmi karo Mas Yoyo ya Mas ya. Nggih, elok nggih. Alhamdulillah. Anggere ikhlas lahir batin jenengan entuk ijol rezeki mangke. Tenan ya, Pak? Nggih, Dijoli tenan. dijoli. Sumpah? Sumpah, nggih. Wah, ya, ya. Watone kelas lahir batin lho nggih. Nggih. Ning ijol sosok ora mesti, ora kudu duwe, upamane keluargane jenengan diparingi tentrem, bojone setia niku ya rezeki. Ngoten. Mosok 700 ora metu blas, Pak. Lho, Ya, sing jenenge rezeki lak ya sangkan paran to, Mas. Ora mesti ngono kuwi. Lah leres rezeki ku derajat pangkat jodoh rezeki pati lan nomor kuwi sing ngatur Kok nomor barang lho. sing ngatur Gusti Allah nggih Pak nggih. Wis Nggih. muga-muga entuk ganti. Amin, Mbak, amin. Spesial iki karo Mas Yoyo ditunjukkan spesialis yang lain. apa, Mbak? Apa? Nyanyi wis kulino, Nari. nari wis kulino, dajal ketoprakan. Iya, setengah ramban ya. Ya setengah Sri, ramban sri, tok. sri, ya. Siti tak pramen wae. Iki juga tak aturne salam kagem Piyai Sumoroto Kabeh sedaya. Jih. Mugi tansah panjang yuswa matur sembah nuwun rampungipun nggih. Bapak Ibu salam kangen kula. Dangu mboten pinanggih. Terus ini juga rawuh. Nah, Sinten menika? fan club Mas Yoyo Caksi Lovers. Oh. Susi Brahman fan club. Nah, Mbak Susi dan kawan-kawan. Terima kasih. Wah, pancen penggemare akeh kok ya, Bi ya. Heeh. Ayo. Lakone apa ketoprake? Nyuwun lakon apa, Pak? Derek jenengan. Nggih. Pun niki anu mawon, jenengan anu niki role kurang setunggal Napa? dadi damar wulan. Ojo aku ora sampean. Aku tak ngentongi ae. Oh ora iso ngentongi. Iso wis kulino ya. Lakone anu wae, Mas. Lakone apa, Mas? Anu apa jenenge lakone Roro Jonggrang. Oh, Nah, Roro Jonggrang. nggih. Ah, Roro Jonggrang karo Bandung Bondowoso. Ya. Ki Roro Jonggrang kuwi pake Prabu Piccolo kan dipateni karo Tukolo. ya Bupolo. Tukolo kaya merek sepatu wae. Ayo. Lakone yo. Nah, Ya. Kowe dadi apa, Bi? apa? Kowe dadi Dadi apa? apa? Bandung Bondowoso. Oh ya, Kowe dadi sing nanggap, sing nanggap. Jin. Jim. Iki dadi Roro Kudune Jonggrang. jine iki kuwono. Rupane gundul. Oh ya, kayak Jimmy. Ayo. Sampeyan rasan-rasan sik mergo pake dipateni.